malam, Dik Natin. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mbak Cange. Oh, wah, aku ya penggemar lho karo Mbak Natin. Apa sih? Ono aku dhisik tau ketoke diboke grup kok. Maksudnya grup apa? Grup LC Sesurakarta. Terus piye? Termasuk jenengan penggemar saya. Oh, enggak. Terus mlebu grup LC maksudnya aku dadek ki apa? Masamu LC iki apa lho? Lah apa? LC iki gawean sing becik gitu. LC iki menghibur orang-orang yang kesusahan hatinya. Oh. Ya. Kuwi HP kaya ngono kuwi ana iso ning akhirat ning swarga papane gitu. Saestu napa? Oh, tenan to. Ini abone kok do guyu kabeh. Gagas ya kok kanca-kanca mburi kuwi coba gagas gitu. Oh, nggih. Ketemu pisanan mbok rasa ngono kuwi. Ketemu pisan. Menika nembe sepindah menika kepanggih kalian panjenenganipun. Ya nek ora kaya ngono kok ya piye? Ya kudu sok akrab ngono ya. SA lebih sok akrab sih ngono. Mbok asal nggih. Lah iya. Nggih. Mbak Tati kados pundi pawartosipun? Nggih, alhamdulillah menika dipun paringi sehat saking Alhamdulillah. mriki kanthi sehat. Nggih. Wah, nitih napa niki wau? Niteh Besmira napa-napa. Oh, ngaten. Kula kita nitih Tatin. Hah? Maksudnya pripun? Nggih. Tegesipun nitih-nipun numpak. Numpak. Oh. Nggih, numpak bis. Niku wau numpak anu angkong, Pak. Niku Pripun? saestu niku panitiane jan kurang ajar tenan kali kula. Kok saged? Lah niki wau sing Mbak Tapi kalau jalan ke belakang panggung mangke enten angkong ngono lho ya. Kurang ajar kok mosok kaya cantik-cantik kan kok tumpake angkong. Lah nggih, jan piye kok ya. Demenake Mbak Tatin niki. Nggih menika derek sowan mriki kalih adik kula menika. Nggih, saya tak sapane sih. Nggih. Selamat malam Mbak Elisa, Di Elisa. Saya ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Kok Biung cange kalian Bagyu Limbo padalang jam niku. sing cetha. Cek wilujeng niku sampun ceto melo-melo. Sing cetha iki nek ning wong Jawa iki nek ngendikan wilujeng aja wilujeng gitu. Yes, sing bener wilujeng napa sugeng? Ya, nek sugeng iki sing ageng napa nih ngoten iki lho, nggih. Oh, segeng agen itu. Oh, apa yang agen? Ya ageng. Apa yang agen apa? Yo nek kowe kuwi mung sak tutupan iki. Ngaturaken wilujeng Ya. napa sugeng terserah lah. Ya, Selamat malam. Ya, wilujeng dalu. Sehat? Langkah saged bidal saged jumeneng saged wonten ngajengan menika nggih ceto sehat. Jelas ceto. Aja ngacengan, ngajengan. Dalange ya malah piye to? Omongan medeni ngono. Sing medeni malah dalange ngono. Nah, PDE itu Nggih pangapunten nggih menawi kathah ketal ketul atur menapa dene kesalahan foto-foto menika nyuwun dipun maklumi kemawon. wis kono sak omong-omongmu sae. Sing penting Ketal ketul atur. Lah iya. Ya, pokoknya yang baku kula remen saged sowan mriki. Derek mangayu bagyo. Wah, wis kono. Basa kok Portugal beda. Anggenipun nganakaken versi deso. Apa? Versi deso menika deso Purbayan. Dasi sopo kok dasi. Dan versi Bersih desa. Resik. Ya, Resik deso. Wis karepmu wong iki latihan cedal. Kok cedal? Iya. Cedal menika tidak bisa bilang R loh. Ceto lo R ku. Cita ya. Ceto banget. Nggih, pokoknya pangapunten nggih menika Nggih. sowan kula. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Bengi iki pancen lain daripada yang lain, Mbak Elisa, Mbak Tati. Nggih,
napa Gitu. Mae? Mai Bagio dan Mai Bagio bersih desa utawa sadranan gitu. Nggih. Ning sing maharsani panjenenganipun Kang Mas Tuntas Subagio. Simbangipun Kang Mas Tuntas Subagio. Piyayine sing ndi coba pengen dulu. Jadi saya. Sing cetha mesti menika lengkah wonten ngajengan to. Cetha. Wong iki ngajengan. Piyayine ngajengan. Kamu mungkin wonten wingkingan. Pasti wonten ngajengan. Ya tunipun tak bedek dulu. Aku malah deg-degan aku orang pisan. Lo benak noto Mbak Yuyu sing ayu dhewe. Nek aku kan wis paham bendino karo kowe lah. Nek masyarakat kene ya wis ben ngatekke dhewe soalnya aku ya mumet karo kowe. Bendino wong tau dulung. Benakno, kowe kan biasane sok benake. Ah menake ndek iso. Ben Kamu kan ya. Iya. Wonten ngajengan. Ya, ngajengan. Sing Nah, sing taten. angel iki Pak. Wis tak ngawetin ku Mbak Langit. Dulang ngertos. Sing arep Pasti lah. sing paling gaul dhewe. Sapa? Sing nganggo ginten-ginten nih jakete Adidas Cino. Bos. Gaul dhewe larang dhewe cetok kuwi sponsor wis tak bebek apa bedek bedek. Kok bebek-bebek. Betek. Bedek. Bledek piye? Bledek nyamber apa? Bedek apa lagi ditembak gitu. Iya. Kayak kepengen ngerti piyayine. Pundi Pak? Yo, wah, petaraman cok. Telat tok. Bawa Mas Tuntas kebareng minggah dari panggung. Bawa. Oh iya. Oh iya. Salah bedek salah. Iya. Sale wis kok kene mencorong iku. Ternyata ya Bianton yang sponsor tuh pasti lembah mana orang ngetok-ngetoki pakai baju adat Jawa kaya awak dhewe. Ini aku kok dadi ngadoh to. Lah aku ra penak gelem bayari. Justru kok kira aku justru cedak ngene iki mbok menawa kok. Monggo wis lunas wingi-wingi aku ning karek mati wong iki. Ya to? Mbok pilih keluar nambah. Nggih, pangapunten nggih Pak Tuntas niki wau bercondo kemawon. Bercanda. Aja dipajak. Aku badake Jawa sa. Bercanda. Apa basa Jawanya bercanda sih? Ah iya. Ya itu Pak. Bercanda. Tapi mau kula kok tersinggung sithik. Apa sih Pak? Jenengan masalah cedal mau. Oh, Masalahnya kula iso muni oh. Wes, Pindho wis pindho aku Kowe kudu jaluk ngapura sa. Pangapunten ingkang ageng nyuwun agunging samudera. Kowe kudu laku dodok sa. Kudu laku dodok. Kira aku dodok itu gimana? Iki yo nyojo. Laku dodok itu. lho. Laku dodok iki berangkang lho, Sa. Oh, masa ya Salam asik, salim. Pangapunten itu bercondo kemawon Pak Nggih, Tuntas. sami-sami. Iya. Wong kegojekan. kula Gocekan. bercanda. Yang baku mau sorokot menikah bahagia. Wis arep sak omonganmu. Masyarakat kok sorong. Ya, itu Jenengan maksudnya. sabar nggih Pak nggih. Katenan iki bocah nggih penting ngaten iki dadi Nggih. jenengan sing penting maksud nggih. Oh nggih. Pokoknya sing waras ngalah, Di Mas. paham ya. Nggih, kira-kira setengah ketok. Setengah Setengah ya. Mboten nganu Pak. Napa nek kalian iki rak mboten mangling to Pak? Nah, dereng kenal Pak. Dereng Oh, dereng kenal, Pak. dereng Belum kenal. Belum kenal. Dereng tepang. Dereng tepang ini gaji lumpitin. Oke Pak, mohon izin Pak Tuntas, saya Elisa Urcanus Alaso. Pakai Indonesia aja ya, Oh, lebih enak kan diterima ya. Nggih. Nggih. Elisa Orcarus Urcanus Alaso. Oh, Sinten, dari Pak? mana itu? Iku pemimpin pemberontak wonten Portugal, Mas. Namanya kaya wong Portugal. Lah nggih. Ya, Bapak saya Seko Toli-Toli Pak. Oh gitu. Ya, Apa? Bapak saya Seko Toli-Toli. Oh, sing tol-tol. Toli-toli. Ya. Toli, Jadi toli. tapi saya lomo di Jowo, lomo di Jogja. Jadi saya mimpin seperti ini Pak. Oh, Tapi ya iya. perbuatan dan akhlak saya itu agak
hancur. Ora ada. Ya karena ya sering menghibur mosok rokok itu Pak. Nggih. Masyarakat ya masyarakat. Apa bangsa Jawanya? Rasa masyarakat. Ya, Jenengan masyarakat. mantuk-mantuk dong mboten. Setengah. Ya kita Indonesia aja ya biar jelas. Ya, Mbak Tati, Mbak Elisa, biasanya masturbasi diringi organ nyanyi berdua, itu berdua. Iki etoke lamunan iki penak iki lagune. Oke, mantap. Nah, iki Bapak kula betake, Pak. Oh jangan Pak, ini diam-diam kalau siang jadi copet. Kepean Oh, soalnya. kepengen aja. nah, apa Tapi, dah? tapi suaranya jelek gak apa-apa ya. Suaranya jelek. Nggak Gak apa-apa usah ya? muni L. Oh, Kakek itu apa? tidak masalah. Tidak masalah karena panjenengan itu kan disegani banyak orang. Sepatunya aja saya tidak bisa itu. Bisa dibandingkan diri saya masih mahal sepatu Bapak. Jadi nggak masalah Pak itu soal nggak bisa apa, saya itu juga banyak nggak bisanya, nggak bisa masak, nggak iso popo, yo anak ning omah, wong itu, Iso mandrokan tok. isonya yo ambilkan bener-bener, Iya. cuman biar nafas saja. Ya, lagune ya, Nggih, lamunan nggih. Sepira Mas, Ya. coba sik Mas Tuntas pinten sik nadane. Iki pokoknya bebas, wong iki ibu tekan jam 2 lho iki kok. Bar iki terus kowe mulya. Amin. Sepinten Mas? Pakai jauh, makna ada Z. Sepinten Mas? Indo Samudra Pasang Wangenan. Ya, coba. Tepuk tangan berkat bangga ke Mas Tuntas. Shoot, bagus Lagi, loh Mas. nyanyinya. Apalagi, satu lagi. Lagi. Satu lagi. Lagi Sik, apa? orang, sik Mas Tuntas atak duet ki harus sapa? Mbak Lala Gedi. Yes. Monggo. Mbak Lala, kemarin silakan sini Mbak Lala. Ya, ayo kaca-kaca buri. Sini Mbak Lala. Ah, iki wis kalah iki aku iki. Wis, Saya tak bandingke karo Mbak Tatin. ora kalah aku wis pokoke. Jane ya padha lho jane. Ah, ora ya. Kalah toh wes. Wes rasa pirone rasa gugui rene. Yang ini dua nyingkir terus dua. Pripun? Niku mawon nggih. Oh ngotot. Napa tetep Malah kula? inget jenengan tadi. Loh, malah pilih Mbak Tatin dulu coba. Oke. Selamat malam Mbak Lala. Selamat malam Mas. Iya ya kaya ngono sedah kakungnya Mas kaya Lala. ngopo. Iki sampean kakungnya mesti ora kau berkatokan. Maksudnya ngene. Tegese sarungan terus nindakake ibadah ari ngerti Mbak Lala terus Allah ya Allah hari Ini ngerti Mbak keluar Lala. sarungan loh nih. Ora sampean benten Mas sarungane. Mergane dengan iku wonten ngajeng terus iki lho, Bro. Nanti Mbak Lala sing ngajeng dateng. Iya, dari keluar sarungan. Ah, mergane napa? Jenengan itu lenggah ngajengan. Oh, iya. Ngajengan. Nggih. Mbak Lala, Nggih. asli saking pundi? Kula Sidoarjo. Tasih single double long set. Kula sampun nate nikah. Sampun nikah. Sampun nate nikah. Sampun ate. Nggih. Terus sakniki rondo. oh DNA jadi rondo anyaran. Nggih. Jamur janda di bawah umur. Jamur umure pira ta Mbak Lala umure? Kok kula sampun sepuh sakniki. Coba tebak pinten. Paling 17 mlaku paling. Berangkang lah. Mlaku teng pundi niku Lah pertanyaan. nggih teng pundi-pundi, nggih teng ngene kula, teng ngene kula pripun mlakune? Mas Tuntas lagunya. Ya senane ra gatek karo Pak Dalang. Aku mah aku pas terus sing bayar terus aku ra gatekke.
Wis tuwa iki sing nyanteng rasane. Tim. Tua mbahmu iki. Aku iki 23 omahku lho. Lah kene ndi? Ya, turut ya sak ngisor jaritmu lho. Ya kono kenalan sih. Lagunya katanya lagu yang ya. Oh iya. Iya. Mas Sing lagu Dun- ini pun. Mas Duntas soalnya kalau manggil saya yang soalnya. Lah, ayo iki, ayo. Ngakune ngono, aku ora Mas Dalang, aku wis ngadep kula nek Mas Dalang. Wah, wis. Yes, ya wis rada. Guyon Mas guyon. Nggih, mumpung kula sarungan. Ngapunten lho, Pak. Panjenengan sarungan ning nggih katokan to, Pak? Oh, katokan. Cek aman berarti. Hati iki lho, lembungmu iki lho. Semuanya terus-terus. Katokan ora katokane ya spek to. Wong niate kok. Nggih. Lagune apa? Yang. Yang. Nggih. Lagunya Wali. Nggih, panggil saya dong. Bukan nggih. Kan kepanggil sakniki lho Mas. Oh nggih ta, nggih. Ya, yang nggih. Ya, yang apa? Yo, kanca-kanca aja ndelok bae. Monggo nyanyi bareng. Iku lho iki biasane nang omahe bojone ngandrokan tok. Androkan iso nganggo pilingane nganggo. Yes. Matur nuwun. Nek ora lemes kok. Nek ora ngapoke piye aku kok ngopo. Mas Duntas nyanyinya kok lemes gitu kenapa? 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 Bingung lagunya ya. Bingung lagunya ya Mas ya. Jadi nggak enak saya Mas. Iya. Apa yang mau yang lebih deep sama hot? Oh, Apa? berarti tadi masih kurang hot. berarti. Kurang keras. Iya. Kayaknya kurang ya Pak Dalang ya. Kurang keras. Aku pengen keras. Mergane presentasi senenge keras-keras. Lah niku lagu sing keras lagu nopo Mas Duntas? Napa Mas Nas? Kelihatannya cinta merah jambu ini. Ya. Kok lagune kok merembet-merembet banget. Lagunya lo cinta-cintaan terus ya Mas Dalang ya Mas. Yang baru terus merah cinta merah jambu. Bar iki terus kandas. Biasanya ngono biasanya. Nek terlalu ngegas rasa asing biasanya. Nyonto ya Mas Muli lho. Alon-alon. Rasa gas-gasan. Alon ning kena ngono. Nek kula kalem lho Pak Dalang. Ya, kalempet-empet ya. Iya, ya. Ditanjake. Iya. Pun iki Pak Dalang. Nggih, Mas sembahipun Duntas Mas luar Duntas. biasa, suaranya bagus sekali. Terima Mbak Lala. kasih. Nggih Mas Dalang. Duduk dulu, nunggu dulu. Iya. Pokoknya sampai jam 2. Ah, temenan sampai jam 2. Iya. Yalah, iya. Pokoknya diusik dan nganti mateng sih. Nek mau di brongsong tok eman-eman ya ta. Iya. Monggo, mantap Iya, lenggase. Ini di brongsong enggak dipangan codot. Iya. Lenggase ya Mbak Lala, duduk di situ. Nggih. Kula salaman rumiyin salaman nggih. Iya, salaman boleh, Oke, salaman oke. boleh. Sama adik-adik sinden. Oh iya, adik-adik sini. Cak Sodik, ya kesini Cak. Nah, bar nyanyi kok terus guyon. Nah, bar guyon lagu meneh ngono. Ya, oh peluake nengok peluake. Pelawak eneng. Nah iya, wis pokoknya tadi saya kok nonton sih. Lah niku tandinge karo Lagune napa nih Pak Dalang? si Mas Andi. Halo Mas Sodik. Halo. Ya, menyapa dulu buat penonton yang ada di Assalamualaikum Surabaya. warahmatullahi wabarakatuh. Acara sedekah bumi. Bersih desa. Bersih desa. Ya, nek Jawa Timur setengah bumi. Nggih. Mugi panjenengan sedaya paring ana rahayu slamet. Dinebaken dhateng Sambikala kaceraken dhateng Gemaraharja. Amin. Moneta. Mas Sodik kan iya. Nyanyi lagu napa nih Pak Dalang kula? Pon, lo anu caosi kamardikan, lagu ini apa? Kandas boleh, gelandangan ya itu lagu Gelandangan, Mas. kerinduan ya itu. Mangke kula anu duet kali Sinten? Pak
Bapak Bos Tuntas. Weh, oh saged. Nggih, Nanti. kula tak duet kali lalat nggih, mboten napa nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nah, sik Mbak Lala lagi ngunjuk sik glek lah piye ayu ki. Duet ae sik. Lah ya nek ngombe ki lho ketok ya. Banyune Serang. piye ketok. Nah iya. Ini Mbak Lala. Kandas kena terus gala-gala ya kena. Tapi suruhan gala-gala padahal. Napa? Gala-gala iki tengah ono duwe antek golek maneh. Bojo rewel. Golek Golek neng. Iki sapa? Kayak sapa? Boy sapa? Monggo jeng lalah. Gini, Lala dijak duet. Soalnya leyan bosnya sih lagi istirahat. Nah, Mas Bos lagi istirahat. Mbak Lala. Wah, gini duet karo Pak D. Mbak Akum. Pak Dese, boten. Hah? Niki papi niki. Oh Papi. Oh iya, Papi. Sesuk aku golek noise ya, Pi. Pesen ta, Pak? Pesen Pi. Sing gara-gara 200 saya kecak penyakit Pi. Malah. Ayo Pi, ayo Papi. Kita sebelah sini ya Mas. Sebelah mana boleh. Wis pokoknya ini aku nek kowe manggon ngendi-endi aku tak wis pokoknya mau pasang apa. Iya. Aku sebelah sini ku ben ide ambek sampean Mas Dalang ngaten lho. Oh gitu. Nggih. Ya. Udah siap Mas Nggih. Butet? Yo, siap. Yuk, monggo. Los. Baik sama Mbak Lala. Anu Mas Dalang niki kok tumben Mas Odeng niku mboten meluk-meluk kula niku lho ya. Pripun? Biasanya niku meluk-meluk terus niki kok mboten lan apa. Aduh suka. Suka ambek sapa? Jangan. Suka ambek Mas Tuntas sama. Iya, suka. Iya. Sawangane ya. Profesional kak ya. Lah iya makane. Tanten kan kok gak ono pelukan kasih sayang iki mang. Biasa ya ngono biasa. Lah iya. Biasa wae Mbak Lala. Bos Tuntas gak enak dhewe gak suka. Oweleke mayang. Soalnya tadi penyanyi aku kalah saingan lho. Oh ngono ya. Cici kalah ganteng kalah duit. Salah telak nih kamu kalau ibu ya. Kalah seorangnya. Lah niki Mas Tuntas menika sareng-sareng nyanyi kali Mas Odeng Monggo. monggo. Ya silakan Mas Tutas. Bos Tuntas. Karena Iya. tadi Nyanyi bareng-bareng. iya maunya duet sama Mas Odeng. Ya enggak apa-apa. Tadi Bos, sama monggo bos. sama Nyanyi Mbak bareng-bareng, Lala. Bos. Sudah. Wong telu gak apa-apa, wong telu. Iya wis ya wis. Bertiga. Oh. Iya nyanyi kandas gak apa-apa. Mbak Lala ini biasa mau double. Aku biasanan kok Mas wong iku. Aku enakan lho. Nah iya Mbak Lala wis biasa los. Iya las aku. Aja mau loro telu nyang. Tegese duet terus trio. Iya. Iya. Lagu ini kenandangan. Oh berarti saya joget saja. Iya, nanti foto metu Iki. jogetnya. Mbak Lala sing joget nganggo rasa kae. Nah, juga dirasake tenan ngono kae. Kene iki sampean gak suka ambek Mas Tuntas, aku jejer ngene. Suka jajan. Nah, makane iku. Mbak, ayo Mbak kene Mbak bareng-bareng Mbak Ini Mbak, joget Mbak. Ayo Mbak. Mbak, sareng-sareng Mbak. Anu, Mbak